Nabi ku titahe mun ngeri tenan, titahe Nabi ku cara wong salah paham wis kaya pangeran. Mulane Nabi berkali-kali nunjukno nek dekne ora pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Yasta'jilunaka bil adzabi walaula ajalum musammal laja'ahumul adzab wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Yasta'jilunaka bil adzabi wa inna jahannama lamuhitatum bil kafirin. Wa yasta'jiluna lan jaluk nyepetno sapa kufar ka ing sira. Jalukno cepet bil adzabi lan terjadine siksa. Mereka nuntut Muhammad nak bener berarti iso nekakno siksa bagi sing tentang Muhammad. Walau la ajalum musamma. Umpama ora ana te batas tumibane adab utawa wektu tumibane adab musamman kang mesti ditentokno lahu krana wuqu'il adab utawa lahu krana terjadine adab. Laja'ahumul adab. Yektine teko ing kufar apa adab siksa ajilan hale langsung. Atau hale agi-agi hale langsung. Wala ya'tiyannahum lan bakal teko apa adab ing kufar. Wala ya'tiyanna latine bakal teko apa adab ing kufar baghtatan hale mendadak atau kelan mendadak. Wa hum hale te kufar kula syuruna iku ora ngerti sapa kufar. Fi waqti ityanihi kelan wektu tekane adab. Yasta'jiluna padha njaluk cepet sapa kufar to njaluk nyegerakno cara saniki njaluk ngesusoni sapa kufar ka ing sira bil adzabi kelawan terjadine siksa fid dunya ing dalam dunia. Wa inna jahannam lan sak temen neraka jahannam. Neraka jahannam lamu khitatun yektene geni utawa neraka sing liputi, sing iso ngrungkepi, sing iso ngepung dari segala lini jenenge ikhato. Bil kafirina ing pira-pira sing kafir. Yauma yakhsha ing dalam dinane ngepung utawa ngliputi. Nak cara iki kuno maknane ngrungkepi. Ngrungkepi hum ing kufar apa adabu siksa. Dirungkepi ditutupi min faqihim saking dhuwure kufar. O dhuwur ya geni wa min tahti arjulihim lan saking ngisor sikil-sikile kufar. Wa naqulu lan ngucap ingsun Allah, ta nitahno ingsun Allah. Dawuh ingsun Allah. Fihi ing dalem adab lafat naqulu binuni kelan nun. Enak muru, tegese merintahno ingsun bil qauli kelawan titah anane adab. Wa bil ya ilan qiraah sebagian nganggo ya wa yaqulu. Ayaqulu tegese ngucap sapa al muwakkalu sapa malaikat kang den pasrahi bil adab iklan siksa. Didhawuhna bagi wong kafir sing entuk siksa zuqu ma kuntum ta'malun. Zuqu ngrasakno sira kabeh. Kowe ngrasakno mak ing perkara utawa mak ing akibate perkara utawa adabe perkara. Kuntum kang ana sira kabeh tak malu nek nglakoni sira kabeh. Jazaahu tegese kowe ngrasakno ing ngicipi adab. Fala tufawitu namung ora iso lolos, ora iso nglolosno sira kabeh. Iki kuno maknane ora iso ngepotno sira kabeh. Kowe ora iso nglolosno nak ing kita. Maksudnya kowe ora iso lepas saka adabku. Kon niku wakaf. Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'ah fa iyya fa'budu. Ya ibadi he pira-pira kawula ingsun nak teng kira ya ibadiyah. Alladzina rupane kawula amanu kang padha iman sapa ladina. Kita kandhani inna ardi sak temene bumi ingsun. Bumi ingsun iku wasi'atun jembar. Kena ning Mekah disiksa ya pindah ning Madinah. Nek ning daerah sing kowe ora iso nyembah pangeran ya pindah sing daerah sing kowe iso nyembah. Inna ardi sak temene bumi ingsun wasi'atun jembar. Fa iya ya mongko ing ingsun tok, ing ingsun saja ingsun tok fa kudu mongko nyembah sira kabeh ni ing ingsun. Fi ai ardin tegese ing dalam endi-endine bumi tayas syarat kang dadi gampang via ing dalam arat apa ibadah. Kowe nak ning satu daerah yang Anda terkooptasi gak bisa ibadah, pindahlah daerah yang Anda bisa ibadah. Bi antu hajiru. Kelawan gambaran untuk hijrah sira kabeh ilaiha maring ardin sing tayas syarat fihal ibadah. Min ardin pindah sangka bumi lam tatayas sarkang ora dadi gampang sira. Ora dadi gampang sop apa ibadah
Kaklam tatayasar kang ora dadi gampang ibadah fiha ing dalam arep. Niki riyen ya. Nazala tumurun fi du'afa muslimi Makkah. Ing dalam pira-pira wong lemahe muslim Mekah. Sangka kata muslimi na Makkah terus mudhof dibuang ngene fi du'afa muslimi Makkah. Ing dalam kaum-kaum lemah muslimi Mekah. Kanu ana sapa du'afa iku fi diken. Ana sing maca duiken sami. Wa kira asap ayu wala taku fi diken sami. Kanu ana sapa du'afa iku fi diken ing dalam kerupekan. Kebingungan min idharil islami saking ngetono Islam biha ana ing Mekah. Apa sing tumurun dawuh kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin te saben-saben awak-awakan te saben-saben wong iku mesti dha'iqatul maut iku bakal ngrasakno kematian. Sing nyiksa ya mati, sing disiksa ya mati. Sing kuat ya mati, sing lemah ya mati. Maksudnya padha wae suma ilaina. Mongko nuli maring ingsun sarasan turjaun den balekno sira kabeh bita iklan tak turjaun wal ya ilan ya yurjaun badal baksi sause terjadine pak kebangkitan hari kebangkitan. Walladzina amanu te wong sing iman wa amilus sholihat lan nglakoni ngamal saleh iku lan ubawi annahum minal jannati ghurafa. Lan ubawi anna tine ngekeki tempat ingsun hum ing alladzina amanu wa amilus sholihat. Manane nunazziluhum utawa nunazzilahum tegese ngekeki tempat ingsun utawa nunzilahum tegese maringi tempat ingsun hum ing alladzina amanu wa fi qiraatin bil musallasa kelawan titik telu lan sawiyannahum buatan lanu bawi anahum tapi napa lanu sawiyan bil musallasati kelan titik telu bak dan nuni sausen non buatan bak tapi napa sa minat sawa sangka masdar sawa mana ilqamah tegese nggon mungkin nawata diyatuhu ila ghurafani bi khatfifi nak mbok waca lanu sawiyan nahum te tak dia lafat lanu sawiyan nahum ila ghurafan maring makmul kang rupa lafat ghurafan makmul makmul dadi nasak khafid atau dadi maf'ul baiku bil hadfi fi lan buang fi. Wong sing iman lan nglakoni ngamal soleh pasti tak sediakan minal jannati saking swarga. Maknane tak sediakno ghurafan ing pira-pira kamar utawa ing dalem pira-pira kamar. Tajri kang lumaku min tahtiha saking ngisore jannah apa lan haru pira-pira mata air atau pira-pira sungai atau pira-pira kali. Khalidina khali langgeng kabeh fiya ing dalam jannah muqaddarinal khulud tegese langgeng dikira-kira ana langgenge fiha ing dalam jannah nikmah iku bagus banget utawa nikmah iku bejo banget apa ajrul amilina apa ae wong sing lakoni kaapian hadal ajru tegese utawi ikilah amilina nikmah ajrul amilina ya hadal ajru tegese ikilah apa rupane swarga. Hadal ajru tawi ikilah opah nikmah iku bagus banget opo ajrul amilina opo opah wong sing nglakoni kaapian hadal ajru tawi ikilah opah wong-wong iman iku sapa hum alladzina sabaru nah Qur'ane namung alladzina sabaru terus muqaddar mutadae hum utawi wong sing mukmin iku alladzina sabaru iku wong sing sabar ala adal musyrikina ing atase oleh nglarakno wong musyrik ngarani ini wong musyrik. Wal hijrati lan sabar nglakoni hijrah li idhari dini krana ngetokno aku. Wa ala rabbihim lan ing atase pangerane alladzina yatawakkaluna padha tawakal sapa ladina fayarzuquhum. Mongko ngresgeni sapa wa ta'ala guming alladzina amanu min haitsu la yahtasibuna. Saking sekirane ora padha ngira sapa alladzina sabaru mesti mereka untuk ganjaran untuk rezeki sing enggak pernah mereka kira-kira. Wa ka'im min dabatillah tahmilu rizqaha. Kalau terang yang menyangkut hijrah menyangkut. Terus nyata gitu, min kaji Nabi dados Nabi ini kan umur 40 tahun dari suku Quraisy. Ya, pokoknya begini kaji Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Nawa mana? Kaji Nabi karena dari suku terpandang sehingga beliau gak disakiti, tapi sahabat-sahabatnya disakiti. Ini ku awalus syahidin fil Islam niku Yasir, jadi Ammar bin Yasir dan Ammar bin Yasir.
Terus Yasir niku dibujuk jenenge Sumayyah. Jadi awal syuhadail Islam niku Yasir kalian Sumayyah niku bapak ibu di sinten? Ammar, bapak ibu di sinten? Ammar. Ammar niku gegere niku bekas luka bakar. Wong kafir nak nyiksa kurang ajar niku. Damel bara api, ya damel bara api. Terus kon mateni mbek glundung-glundunge Ammar, gak kurang ajar. Dadi Ammar iku kon glundung-glundung kon mateni napa? Bara napa? Api. Jadi sak awak itu sekujur tubuh niku Ammar napa? Bekas napa luka bakar. Sing Bilal disiksa diberi watu Umayyah niku. Masyhur. Wiridan akad-akad. Tapi nasib Bilal ya bejo mergo populer. Rata-rata kiai santri ku roh nak critane Bilal, tapi nak critane Ammar gak pati. Terus luwe populer ceritane Bilal. Sebetulnya penyiksaan Bilal sama Ammar itu masih ngeri situ. Ammar itu selain disiksa, bapak ibunya itu meninggal. Sehingga terus Bilal itu singkat cerita di tubuh Abu Bakar, terus dimerdekano, terus jadi muadzin Rasulullah. Sehingga angger muadzin orang Jawa darane kok Bilal sapa? Ngene napa Bilal? Nah. Ini kalau tak cerita mungkin toleransi antar umat beragama. Berarti mungkin ini nyata. Walhasil singkat cerita para sahabat itu Nabi disuruh hijrah. Mereka tentu menyoal, ya Rasulullah, kenapa engkau menyuruh hijrah, kamu sendiri tidak apa? Hijrah. Nabi jawab, amma ana fafi manaatin min qaumi. Kalau saya akan dilindungi keluarga-keluarga saya. Tentu dalam konteks ini saat itu keluarga Nabi itu masih dalam keadaan apa? Kafir. Keadaan kafir, tapi karena ada asobiyah sama-sama suku Quraisy, Nabi aman. Ya Nabi aman karena ada toleransi sama-sama suku apa? Quraisy. Tapi nak sahabatnya Nabi disiksa. Jadi sahabat disiksa mergo anut Nabi, tapi Nabi dhewe tidak apa? Disiksa. Mergo fi manaatin min qaumi dalam lindungan kaum Nabi karena sama-sama suku Nabi. Pon sama ning ruang. Ora usah dadi sekuler, ora usah dadi liberal, tapi ora usah dadi wong bodho. Kok pangeran iku duwe kesenengan, duwe budi. Nggih ta ora roh, pokoke roh iku pokoke pangeran gadah sunnah. Damel dunya iku paradok. Paradok ku paradok. Kadang wong kelar ning masjid, sregep itikaf kok dia anak dadi TKW. Duit kok dadi TKW rodok maksiat, rodok ninggal bojo mergo melok ning Arab. Dinggo sarana ibadah. Nabi Musa itu calon nabi, sing rumah tu ora kiai, ora orang Muhammadiyah. Sing rumah tu Anjing Nabi itu calon nabi Sayyidul Khalqi. Iku kelahiran iku ora ono kan Muhammadiyah nyumbang. Sing nyumbang malah Abu Lahab. Wong roh kabeh sing nyumbang kanthi Nabi lahir Abu Lahab. Abu Lahab duwe pembantu paling cakap jenenge Suwaibah. Iku dimerdekakno mergo ngrumat kelahirane Kanjeng. Iku pangeran. Ya ora usah takok kena opo, wis pokoke ngono pangeran. Dadi donya iku ambek pangeran digawe parah. Pangeran ora tau salah, ngomong pinter. Artinya pinter iku aku iso wae gawe barang apik ning nggon elek. Gawe nggon elek digawe barang elek ning nggon apik. Tapi manusa dalam hal ini ora oleh niru pangeran. Mergo ora iso mesti. Mana jare Imam Nawawi ning kitab-kitab niku. Barang apik kudu ora apik, elek kudu elek. Ki ora usah takok pangeran, pangeran iso ngelola, anak wong fikih ora iso, mulane ora usah takok. Paham? Pangeran gak ada sunnah. Fir'aun niku Nabi Musa di rumah sinten? Fir'aun. Asiyah iku ora salihah wong sing rumah sinten? Fir'aun. Asiyah iku anake sinten? Apa bojone sinten? Fir'aun. Ana bojone Nabi gak bener, iku bojone Nabi Lot sampai Nabi Nuh. Ana bojone Fir'aun bener, iku Siti sinten? Asiyah. Iku dunya Pak. Lah saiki wong anti ilmu. Ora bojone kiai beling gawe, ora anak kiai beling gawe. Lah kan anak-anak Nabi ra terima anak kiai. Ya kok beling padahal anake Nabi menawa anak kiai musala tambah biasa ngono. Enteng to. Nabi ora sing beling menawa anake kiai apa?
Bedane beling dhisik ora ono geng motor ono tapi lane wong ora usah bakas berlebihan kados toleransi antar umat beragama. Pangeran awake ngersakno ya terjadi. Nak wae toleransi ya toleransi, wae tukaran ya tukaran. Wae nak pangeran ngersakno iku enggak ada yang mau. Enggak ada yang napa. Mohon kula tak cerita. Ini mungkin cerita ini enggak populer, tapi saya pastikan ini ada di kitab-kitab tarikh. Ketika keputusan orang-orang kafir Quraisy, Rasulullah diembargo gak boleh berdagang dan gak boleh ada kiriman makanan. Akhirnya Rasulullah itu diasingkan tengene Aqabatu Mina, tengene gunung teng pinggiran Mina. Gak ada orang yang boleh mengirim makanan atau jual beli makanan di kelompok Kanjeng Nabi. Iku sing baturi niku Sayyid Abbas, zaman itu tesih kafir. Sinten? Sayyid Abbas bin Abdul Muthalib, dulure Sayyid sinten? Abdul. Niku tesih kafir, baturi Nabi. Padahal Nabi di embargo mergi iman. Hasyim sinten Abbas dereng iman nglindungi ponakane. Mergo padha-padha Quraisy. Lha iku pangeran. Dadi pangeran itu damel paradok teng donya. Niku Kanjeng Nabi hijrah niku dibaduri Abu Bakar. Penunjuk jalannya Abdullah bin Uraiqit. Pas niku dereng iman. Jadi ku pangeran. Tapi ora usah dadi dalile wong liberal. Wong liberal ora iso ngaji. Terus dianggap ini bukti toleransi antar umat beragama. Ora iku ora bukti toleransi. Wis pokoke nek pangeran ngersakno wae ngono ya. Kowe ora usah kakean teori akal. Kita iman pokoke wae nek pangeran ngersakno ya delalah. Delalah ngono. Karena Sayyid Abbas melakukan itu bukan kepentingan agama, ya kepentingan toleransi. Kau dia ini delok Kanjeng Nabi, ponakanku ketok ora rai bodoh nih, ketoknya bener. Tapi dia orang iman, pokoknya ketoknya bener. Fir'aun yang ngono, delok Nabi Musa itu kabeh bayi Bani Israel itu dipateni. Barang Nabi Musa itu dia seneng. Orang bapak ini pokoknya seneng. Saya itu pengiran ora usah alasan. Delalah Fir'aun itu seneng. Nanti disebut qurratu ainil li walak la taksul. Jadi ketika Fir'aun roh Nabi Musa itu hilang semangat mateni sinten Nabi Musa. Wong qurratu ainil li. Mulane cara kula dadi wong Islam sakniki ini wayahe iman sing tenanan. Pokoke ora usah nyoal dunya, anggere wayahe iku ya wis terjadi ngono. Ya anggere wayahe wis disebut walaula ajalum musamma kabeh ngenteni wayahe. Nek ora wayahe diwayahe wae. Mun kula tak cerita. Roh Nabi Musa itu seneng Firaun. Walhasil sing kadiro tipe anak. Bareng tipe anak iku sing rodok salah cara orang Nabi ku Nabi Musa. Ngora Nabi. Nabi Musa mulai cilik wis beli. Bahwa dia ngerti gendong Firaun iku jambute iku ditarik. Ditarik nganti mek roto. Kok nakal. Terus Firaun curiga dasar bayi Bani Israel. Sesuai mantap Firaun. Jangan-jangan sengaja. Jangan-jangan itu terus masyhur ning tarik. Terus dibantah be Asia wong cilik ku yo ora apa-apa. Paling nyongkone mainan juga temu dadi ora. Ora sabok terus nomos berarti Firaun dijigo terus kok dadi fitnah. Dadi apa? Fitnah. Wis biasa wae nek wong Arab yo. Mesir Arab yo. Aja terus kira jenggoten dalile moh koyo ya ora usah ngono dadi fitnah. Wis biasa wae urip ora usah berlebihan. Biasa wae jenggoten ya sunat, sira jenggoten wis ben ora wajib ngono ora usah napa? Ora usah napa? Berlebihan. Hasil terus dites. Yo ora pancen dasar Bani Israel terus dites masyhur ana jamroh. Jamroh niku arang yang membara sampai apel. Nabi Musa bareng dites, sajane kepen marani apel, dia wis beli wis ngerti. Wis cerdas ya. Sampai pangeran dikon marani bara api terus dilek terus dia akibat latih niku alsak niku napa? Pelo. Akhirnya Firaun rasa mati nih, oh iya, berarti orang bisa mikir, wong kok ambek apel milih, umpama milih apel mati deh nih, oh berarti pas jabah aku, semoga mus pinter, sobetan apel apa, iku pengira.
Di pangeran nak ape nyelametno kekasih, kadang yo kon mangan. Oh. Lane wahlul 'uqdatam min lisani. Gusti kula nyuwun lesan kula sing pelat ning jenengan dandani. Mergo akibat sangka nate nyokot napa. Tapi pangeran yo ora dadani. Nabi Musa nganti sepuh yo alsa. Sehingga dia dadi nabi, mulane nabi buta jubir mau Nabi Musa. Akhirnya donga ya Allah. Saya ini nabi harus menjelaskan ayat-ayat jenengan, tapi kula pelo terus sarane ku piye? Dadi yo ana nabi pelo yo. Mulane zaman akhir agak pelo dianggap wali yo ana sanate. Ana wali kok jarene pelo, kok bener jem. Ya akhirnya rezekine bener. Kalau kon yakin yo ora gelem, kon nentang mboten gelem. Pokoke ngono iku ana sejak kae. Kula muni yo ora wali, muni ora kok nang wali so enak komen. Cara wis budi Gus, ana sejarah ngono to wis ora usah. Alhasil Nabi Musa ngajukan pangeran wa akhi Harun wa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iyan apa rida. Wa akhi Harun Gusti dulur kula Harun afsahu minni lisanan. Lesane luwih fasih. Mulane fa arsilhu ma'iyan ridan. Jenengan kudu dadekno dadi nabi ben dadi pendamping. Sira Nabi Harun diangkat dadi nabi, tapi mau jadi jubir. Jadi Nabi Musa nabi nyampe apa-apa itu yang menyampaikan Nabi sinten. Iku pangeran. Yes mau. Ketika pertama jadi nabi wis bar merantau teng Madian macam-macam. Ngandani Fir'aun. Fir'aun komentare iki. Alam nurabbika fina walidan. Kowe sing tak rumat kecil walabith tafina min umurika napa sini. Saurip-uripmu tak rumah aku, kok saiki ngandani. Iku pengira. Jadi kathah tiang-tiang pilihane Allah sing cara zahir dirumat wong kafir. Kaya sinten? Nabi Musa ambek cilike Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kira usah dadi liberal, darani duwe wong kafir dipanuk Islam halal, goblok. Mergo kanggo kowe iku bisa disifati duwe wong kafir, tapi nek Allah ora iso. Saiki donyane Firaun wae sapa? Allah, dunia Nabi lah apa sapa? Allah. Ketika Allah menghalalkan tidak punya akibat fikih karena perasaannya Allah iku ya wekku. Tapi nak kowe mangan proposal ke wong kafir. Nah, paham kita maksudnya? Nanti ora usah kecangkeman jadi liberal beda. Allah itu tidak bisa digugat. Ketika Allah dadekno Fir'aun duwe dunyane Allah sehingga saiki istilah hakikate Musa dibiayai duwe Allah apa duwe Fir'aun? Duwe Allah. Nabi Muhammad cilike di rumah Abu Lahab duwe apa ta duwe Abu Lahab? Duwe apa? Iki masalah-masalah sing beda sunnatullah dengan hukum fikih. Enggak apa-apa beda, memang ada hukum, ada sunnah. Hukum ya hukum. Kulo niku sering nyelontokno ngoten teng kene santri-santri sing ngaji kula ngaji fikih. Pangeran kadung pinter ya pinter selawase ya ora ono entake pinter. Dadi ora usah mbok nut dalam hal-hal sing dadi khase pangeran. Kau walahul kibriya ufis samawati wal ardi. Allah zat sing oleh takabur dhewe liyane ora oleh. Saiki sampean iso gak. Misale napa sing terkenal niku sing ditandur wong desa-desa. Serai ta napa sing tinggi pewangi. Pandan wangi. Pandan wangi utawi melati. Iku bibite mbok cublesno ning gone klepang. Klepang baru. Tetep pandan wangi yo. Wangi. Kowe nandur melati ning peceran ya tetep kowe iso ngelola peceran dadi wangi, nah pangeran yo. Ya iso. Artinya enggak masalah bagi pangeran misalnya nyuwun sewu cara zahir Nabi Ibrahim ana iso. Anake Azar cara zahir kafir. Ora usah kok salah kok iso wong kafir di anak Nabi. Lah pangeran iso gawe pandan wangi, gawe melati ditandur ning tleton. Tapi nak kowe dadi hukum fikih ora oleh tetep hukumin najis. Iki serban kan ya cedok. Kudu kok hukumin aja, kira iso pangeran iso ngelola. Ora iso. Jadi masalah-masalah yang kita ini tidak pernah tahu. Hikmahnya apa kita tidak pernah tahu. Pokoknya. Mengenai kalau bolak-balik istikharah tentang pangeran, kadang jawabannya di ngoten hak. Jadi kiai, pokoknya itu. Ya kudu ngene iki. Kumpul merah bener-bener, rodok bener setengah nopo. Karena itu yang menjadi seni ibro. Saiki sampean tak udah wedhus utawi sapi perah. Niku nglahirno susu. Niku pangeran yang gawe contoh wa innalakum fil an'ami la'ibra. Nusqikum mimma fi budunihi mim baini farsin wa damin.
Allah itu membuat satu perumpamaan di mana ada sapi perah atau pedus susu. Ini orang lahirno susu putih. Tapi susu dikelola Allah mimbaini farsin antara tletong wadamin. Tapi Allah bisa ngelola mimbaini farsi wadamin labanan khalisan sa'ighal lisyari. Ngene kiai kudu ngumpul wong akeh, baru kayak ketemu santri-santri ra jelas, ono santri jelas, ra jelas. Kulo di santri mulai anak kiai, putu kiai gede sampai putu preman, wong ra jelas, setengah jelas. Sing seneng kulo yang mulai kiai wong alim, wong bento, wong preman, wong tobat, wong iseng. Mungkin orang wong koreksi bareng, wong hasud macam-macam. Tapi itu nggak apa-apa. Kalau dalam teori kebenaran nggak apa-apa. Kebenaran akan muncul mimbeni farsin. Pada apa mimbeni farsin antara apa kotoran wadamin darah. Padahal kotoran yang hukumnya najis, darah hukumnya najis. Tapi Allah bisa ngelola lahirna labanan khalison, susu sing bersih, sing sa'ighal lisyari. Lah manusa apa iso? Nah, pertanyaannya manusa iso gak? Ora iso. Tapi Allah iso. Jadi kira usah protes nah, Nabi Muhammad tahu di rumah Abu Lahab, Nabi Musa tahu di rumah. Kowe ora usah terus dadi liberal. Nah, ono anakku tak titipno pendeta kafir tenan. Oh, tak titipno lulute bahaya tenan ngawur sembrono. Jadi makanya ini ada sunnatullah, ada hukum. Paham maksudnya? Tapi kira usah terus jadi Islam ekstrim. Ora mungkin kumpul wong elek mesti dadi elek. Kowe anti sejarah. Anti apa? Nah, tapi kowe nak ngono anakku kumpul wong elek ra apa-apa. Yo dadi elek tenan. Kowe anti ilmu rumus. Wong mesti anut kancane. Terus piye Gus? Ya piye biasa wae. Dia anak di rumah, di bojo di rumah, kok nak minggat barno. Nek wis kangen ya diparani, nek kangen ya ora usah. Biasa wae. Ya gua biasa ngomong ngono bojoku, kan lagi mangkal be aku, nak minggat-minggat, jadi macem. Ojo kok mangkal ngempet itu gak baik. Aku yang ngono, nak kangen tak jemput, nak ora ya ora usah, biasa. Nyatanya keluarga gue ya rapi-rapi, ada bojoku sering tak omongin. Nah bojoku kan orang malah, ojo minggat tuh. Ora oleh wong kok nentang tradisine wong mangkal itu ya kesunatannya iki. Wong mangkal ora oleh napa. Iku dari zaman ben ngerti. Oke, menurut terangno. Sehingga ada hukum, pada akhirnya ada khususiyah. Apa yang dilakukan Allah, kita kadang tidak boleh ikut. Misalnya sifat takabur, secara umum kan ada takhallaku bi akhlaqillah. Itu gawe akhlak kaya akhlake Allah. Kecuali ada beberapa hal termasuk akhlaknya Allah yang kayak takabur, itu hanya khusus. La yusalu amma yafalu hanya khusus. Mulane masyhur kula nate ro teng kitab Qom karangan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ku gawe fikih. Sret ngarang fikih sekian. Terus dia ini udah janggal. Tapi iki ora fikih Nabi, iki fikihku. Nak Nabi yo barno. Alasannya ini fa inna alin nabi khoso iso karena Nabi punya sekian hukum khusus. Nah repotnya Nabi itu dinut sahabat dalam hal fikih khusus. Tapi nak kowe ora iso ya anut fikih manusa ketemu manusa. Jadi kita anut Nabi sing iso kita anut. Makanya disebut sing ora khususiyah, sing ora napa? Sing ora khusus. Makanya ada ulama mengatakan qaulun nabi sama fi'lun nabi muqaddam qaul. Mergo fi'lun nabi kadang khususiyah. Kalau Nabi menghentikan kan berarti untuk umum, tapi kalau perilaku kadang untuk khusus. Itu masyhur. Sekarang sama tak bedai. Kalau sampean sholat itu wajib gak roh jumlah rakaat harus ada kepastian. Kalau usul di fardu apa 2 rakaat harus 2 rakaat. Kalau 6 rakaat harus 6 rakaat harus jelas aturannya. Tapi Abu Dzar nak sholat itu rata orang rakaat. Dia nak sholat. Lah ketemu tabiin takali. Ya Abu Dzarin, tadri kam sholat, batadri ila kam rakaat anta. La adri. Karo. Engko Abu Dzar khusyuk. Dhisik Nabi pokoke darani nak salat wae. Mulane aku salat. Enggak agar wae kepen salam ya salam, nak kepen salam ya salat. Tapi kita ora iso. Kenapa tadri kam sholat, wa tadri kam rakaat. La adri. Ya ngono ku rasa salat jare fikih Nabi ngono ku rasane. Tapi walakin wa yadri. Tapi apa iku? Besok. Lah sing biji kan apa ora kowe. Kacau. Kalau kita tidak boleh sholat harus dipotong-potong, harus masna per 2 rakaat.
Sehingga kefiah sholat malam masnya-masnya itu lebih fasih, ya, lebih meyakinkan sholatul laili nopo masna. Sehingga kita mutus per 2 rakaat. Tapi Nabi juga pernah sholat 9 rakaat tanpa dipisah dengan tasyahud. Langsung. Pernah. Karena kita yakin tasyahud awal itu sunnah, sama ngaji fikih. Tasyahud awal surat wajib. Andai kan sholat duhur tanpa tasyahud awal sah pas sah. Jika yang terawih 4 rakaat tanpa tasyahud itu coba arani batal. Goblok ya arani batal. Berarti kira tahu ngaji Fathul Wahab. Paham ya? Namun sah. Sentimen gak terima asobia mesti. Tapi nak menirasa, wah kok jelas fikih darani sah tasyahud awal itu sunnah. Nah, terus biar guys, ya rasa komentar susah ya apa ini? Lebar terawih terus ngopi lah apa komen? Kurang penggawe nama. Tapi Abu Bakar nak sholat ngono, sholat terus. Dia niatnya ya, sholat itu harus ada paket kan. Kita Imam Syafi'i kan sholat itu dunia, tak rokan, niat tempat kok loro rasa, kalau niat perilaku rapodo. Imam itu yang cerita Imam Syafi'i, gak fokus kan. Bariku nih, tapi ojo darah wong liya rasa, gak budar nak sholat itu. Surah terus, rara rokaat itu nih. Lah adri, walakin Allah ya adri. Aku ya rara, tapi Allah. Makanya ketika bayinya Musa di rumah Fir'aun, orang iso dadi hukum fikih, nak ngono oleh bayi dititipno wong kafir neraka. Paham ya? Tapi kalau terus anggere titipno wong kafir mesti kafir, gak Nabi Musa. Terus ngapain? Ya orang alim meneng ae lho. Sing ngomong kowe fatwa iku sapa? Aku kecangkeman. Orang alim bisa gerokokan ngalor gitu. Engko milih partai sing bayar akbar. Engko nanti hisab pangeran nak maklumi. Kula awam Gusti mboten ngertos. Pangeran ayo maklumi. Pangeran Rahman apa? Rahim. Kula untuk duwe ge bedak ngoten Gusti jenengan maklumi. Engko insyaallah ra disepuro. Timbang ngomong ilmu akhirnya malah nyasar ra jelas. Juntrungan. Oke, akhirnya sahabat hijrah tapi Nabi enggak. Karena Nabi itu tidak boleh hijrah dengan perhitungan. Jadi yang kata Imam Ghazali, Nabi itu beda dengan kita. Seorang Nabi itu tidak boleh menentukan sesuatu dengan perhitungan akal. Tadi kan orang Islam di Mekah tidak aman. Boleh orang Islam di perhitungan akal. Kalau nggak aman ya pindah, maka hijrah ke Habasyah. Kemudian kelimatnya hijrah dia ke Madinah. Tapi Nabi nggak boleh. Kamu kok nggak hijrah Nabi? Ini lampu Umar. Aku untuk perintah. Ya alasannya mau ngono. Nabi itu nggak boleh pakai alasan akal. Mergo aku di perintah. Tapi jenengan teng mriki kan gak dikonco. Mbok aku ora oleh hijrah wong di perintah. Masyhur sampai beberapa bulan Nabi rawat teng dalamnya Abu Bakar. Cerita tentang Abu Bakar. Abu Bakar aku saiki diperintah hijrah. Jadi Nabi nggak boleh pakai perhitungan akal, nggak boleh, itu termasuk khususnya Nabi. Nggak boleh pakai perhitungan akal. Tapi kalau sahabat boleh. Lah makanya ini kan masalah-masalah yang kita tidak segampang ini ngomong sunnah Rasul. Karena Nabi itu nggak boleh punya perhitungan. Misalnya Nabi ramangan sesuk nganti sore, poso wisol. Sahabat itu dilarang, la tuwasiluka jogeman poso wisol. Cari sahabat yang masuk akal, wong orang mangan esok nganti esok meneh kan lemes. Tapi Nabi itu poso wisol. Takoi sahabat, innaka tuwasilu ya Rasulullah. Tapi jenengan sering poso wisol, lah terus piye? Ya kula ape niru wisol aja dong. Bitu yut imuni wa yaskini rabbi. Aku ora tau krasa lesu krasa mangan, wong aku diurusi pengira. Piye saja. Itu dari sekian sunah Rasul kita tahu, mulane ngaji sing khatam. Kok aja munamuni sithik-sithik sunah Rasul, ono sunah Rasul kira-kira tiru mergo khusus. Coba Nabi poso wisol apa ndak? Wisol. Kalau sahabatnya wisol dilarang. Maka Nabi itu nggak boleh pakai akal. Mulane masyhur Nabi digojlok sahabat. Tapi piye Nabi ora kena digojlok. Nabi itu titahe mun ngeri tenan, titahe Nabi itu cara wong salah paham wis kaya pangeran. Mulane Nabi berkali-kali nunjukno nek dekne ora pangeran. Misalnya ngeten contoh gampang. Nabi itu pas mayorannya tuh, ngomong sahabat, cung jupokno diro sikil wedhus ngarep, nggih dikakno sitok, ya pak wae musuh, jupokno nang guruken, pak cung, jupokno nang cung, ya Rasulullah sikil wedhus ngarep ayo mok loro, mentek, jupokno nang, terus jare Nabi, umpama kowe muni, nggih,
Iku pangeran akan wujudno sikil iku sampai aku berhenti muni jupukno. Mesti interupsiku dituruti langit. Karena Nabi itu manjan cerminan dari kehendak Allah. Semua Nabi adalah ruhullah wa kalimatu. Tidak hanya Nabi Isa, semua Nabi adalah ruhullah. Artinya kalau Nabi muni cung jupukno sikil, kok kowe ruhin sing dikongkon muni yo ono sikil wedhus terus nek contoh sikile wedhus kok papat. Kok kowe muni yo sampai 6 sampai 8 yo rantai. Mergo Allah iso kun fayakun. Yang enggak ada pun bisa diadakan oleh Allah. Makanya Nabi berkali-kali nunjukno aku iso ngene iki mergo kersane Allah ora kok mergo aku ndek kekuatan kaya pangeran. Mulane ketika Nabi misalnya ono Burma perang Khandaq do lesu terus Jabir gawe pakanan mau sak cara sakniki sak gendok. Ya ahlal Khandaq inna Jabiran sona alakum to aman fahalum kowe Jabir ngekeki panganan kuwe ora ono kabeh mau sak gendok. Terus kandha bojone Jabir ojo angkat sing angkat aku. Nek Nabi disebut cung mangan sak wareke. Lah sak mereka muni nggih. Lha iku dipangan rantek mergo kata nggih Nabi udah dititah. Buburke aja entek nak rong sahabatku. Wah, ya anut bubure sampe enak. Batok. Banyu sangka drijine Nabi, kabeh sahabat iso wudu. Kabeh terus tirakat. Poso setahun ben iso ngono. Mati ge, iso wae malam mlebu neraka. Wong kok ambisi nyaingi kekasih Allah. Dianggap ambisi yang enggak pada tempatnya. Itu Nabi. Jadi Nabi itu punya kekuatan seperti itu. Dan dia enggak boleh mikir banyak. Nabi kekasih pangeran tak mikir. Mulane kalau Maryam anna lagi ada ya qolat dua. Jadi ya cara berpikir seperti itu. Mulane jare Nabi umpama kowe muni yo, Allah ape gawe sikil wedhus terus sampai aku ora muni jupukno. Paham? Ini masalah-masalah yang perlu kula terangno. Dadi mulane terus Nabi saking keramate mukjizate ngene iku kuwatir disangka pangeran. Sehingga dekne ngetokno nak manusa. Nabi nak dawuh di depan umum, sering di depan umum nunjukno nak beliau basaria. Terus oleh ulama disebut al-arad al-basaria. Nabi punya sisi kemanusiaan. Nabi Isa riyen nyon sewu alpa tidak mensyariatkan itu secara massal sehingga umatnya nganggep dekne pangeran. Mergo wong wis mati disebut Nabi Isa urip. Lha iku nek ana pangeran kan gak iso. Wong wis mati kok disebut urip. Iku kan sifate pangeran. Tahu menyangka ibu. Padahal dari Sayyidina Umar. Nak Isa keramat, wong mati iso disebul, terus urip. Niku jek semen ya Rasulullah. Piye-piye wae jasate jek utuh, jasate. Tapi jenengan sampil wedhus sing dikekno wong Yahudi ya sing diracun pas sampe jenengan dahar. Sampil wedhus iku matur ya Rasulullah, inni masmum, aku iki sampel sing wis diracun. Fala tak kuning kok mangan. Yo keramat jenengan nak utang urip ku akeh tunggal iki wis sikil. Tok. Piye iki jajal kanjeng Nabi. Mergo di depan Nabi semua makhluk itu kayak sowan pangeran karena Nabi kekasih pangeran. Sampai wedhus iso ngomong. Terus kabeh niru Nabi. Kepengen muka safa, nanti mati. Ya ra usah tirakat kepengen keramat, malah ora rido wong kok penyaingi kekasih. Cara wae kasihku sitok wae kok tambahi kowe barang lho apa. Sing kepen koyo nabi lho ya, tapi nek kepen wali-wali sing jek seneng duwe, sing enteng-enteng iku jek gampang aja. Sing amatir-amatir itu sih. Jadi nabi ku nyerah oleh mikir. Pokoknya kabeh kudu wahyu. Hijrah itu secara strategi, nabi harus hijrah. Tapi nabi sendiri tidak ikut. Ketika ditanya sahabat, kenapa kau gak ngikut? Karena saya ada diperintah. Jadi bukti nak nabi kekasih Allah sampai ngoten. Barang sing makdum sing ra ono lah. Nak nabi ngendikan kok dadi titah. Wis dadi titah tenan. Masyhur delok nang mukjizat-mukjizat Kanjeng Nabi mosok. Napa jenenge? Zira usatin cara mriki napa sampil gitu. Sampil wedhus iso. Banyu nggih ngoten. Niku sahabat sak masjid krungu kabeh ketika Nabi bikin mimbar baru, terus mimbar yang lama mau nggak dipakai. Itu terus lagu aninun ke anin, manis. Sahabat roh. Sampai Nabi didem-demno terus dipakai sandaran, tetap dipakai. Digunakan lah, terus ini asal dipasang. Karena itu tadi. Neng kersane Allah itu kaya apa?
Hewan-hewan apa benda-benda mati wis ngomong. Lah Nabi ku kekasih Allah. Diberi kemampuan itu. Masyhur apa itu nenggone tiba diterang. Ada hewan dop, ada bakor, ada apa lapor ke Nabi. Jadi ono sapi, unta lapor ya Rasulullah. Saya ini dipekerjakan orang itu melebihi jam kerja saya. Majikannya diceluk, sapimu lapor aku. Jadi kan kerja nong ini lapor roh. Lah podo aku sapimu. Ya apa di rumah dong? Sapi tak ngajaran kok perso. Sapimu sih. Iya gitu. Majikannya akhirnya ngerti. Berarti sapi ngulon mau sowan kanjeng. Terus ra kena terus. Mainnya ini ben mulane sampean ngaji. Sunah Rasul ya sunah Rasul, tapi kita kabeh ora ukurane. Ana sing khosoes. Sing kita gak mungkin iki. Mulane kita takoki saiki. Mulane hukum mbek sejarah iku beda. Nabi Musa di rumah Firaun. Wes ngono tok sejarah. Tapi kira usah hukum nak ngono wong Islam oleh bayi Islam oleh di rumah wong kafir tenan. Paham maksudnya? Jadi hukum ya hukum, sejarah ya sejarah menurut maksudku. Yang nggak tenan ngaji menyenang, nggak rasa kecangkeman, ngarang alim semenang. Kini sing alim ngomong mikir, kono sing alim ngomong pelan. Bingung mau merasa orang saiki, berwong komen doang, rusak ini. Jadi paham ya, ciri khas Nabi itu sulit diduga. Tapi kita itu nak wis maca kitab kata, terus ngerti sunatullah kata, ngerti. Pangeran itu iso gawe pandan wangi tetap wangi, senajan to ditandur ning peceran sing bau. Mergo pangeran tetap iso mengelola. Tapi kowe tetep darani ra oleh barang suci tak kok najis, mesti dadi najis cara fikih. Tapi cara pangeran yo ben ngono, pangeran iso. Lah kowe cara fikih yo tetep ngene kene ra iso. Paham ta maksudnya? Yo ngono ila yaumil qiyamah hukum ngono. Ane pangerannya angker ditakoi ya wes semua. Jare Syekh Nawawi Banten pas ngarang tafsir Munir, inna wa yahkumu ma yurid. Nah, wa gawe hukum terserah sing dikersakno. Ora usah takono 5 kenapa yo wes pokoke pangeran ngendikan kono yo. Wes terserah wong pangeran sing ngersakno. Kira usah takono apa 5 kenapa? Karena pangeran iso mbuktekno misale barang najis dikelola pangeran iso suci. Iku mau misalnya ke darani pandan wangi ditandurin pencerahan itu daunnya suci apa najis? Suci. Saya kira mangan pitik halal lah haram. Pitik lah ayam halal. Saya kira daging pitik materinya apa? Mangan apa cek pitik? Cacing dipangan, kodok batang dipangan, kotoran manusia dipangan. Terus yang jadi daging itu materinya dari apa? Gak jawab apa? Yang bebas modal yang kodok. Saya mangan pitik materinya rakoh. Kok batang. Tapi pangeran iso ngelola, iso mbuktekno. Batang kodok dipangan pitik, mbok piye pangeran oleh ngelola jadi daging pitik seger. Wis ngono nasibe apik diarani halal ya to. Padahal nek langsung mangan kodok. Haramnya gampang kodoke cekel pakakno pitik. Mulane kadang-kadang jek ana ora suweke kan akeh mangan suweke langsung mau. Ya wis suwekene dipakakno. Ayam, kok ayame dipangan. Lha saiki ana ambune kodok to. Ya seram. Iku pangeran ketok pangeran, kabeh iso diatur pangeran. Mulane yahkumu mayurid. Ora kok sesuai maslahat tara maslahat pokoke wa yahkumu mayurid. Allah memberi hukum terserah sing dikersakno. Iku masalah-masalah sing takhiru fi uqulul ulama. Akale ulama nek ngadepi hukum ngono niku bingung. Akhirnya mau samina wa to. Jadi ya sudah kalau kita agak paham wis pokoke samina wa to. Ora usah takut. Kok repot. Ya kados ngaji ke sore mau. Nama ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafahum ala anbiya'ihim. Nanti do rusak kok kakean. Cangkem. Akhirnya jadi bodoh mau kalau ngaji sore mau. Kenapa dalam hukum Islam warisan lelaki sama perempuan kok beda? Lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1. Apa bedanya lelaki dengan perempuan? Bener ke Jawa Timur. Pakar kok goblok. Mana wedok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda kok ora ora bedane. Ngono kok dadi narasumber. Bubar seminar ning Jawa Timur. Mergo dianggap sing takok ngono iku profesor goblok, dokter goblok. Ndekne karepe kan kampanye kesamaan gender.
Hukum Islam seperti ini harus kita lawan. Ini diskriminasi. Sekarang usul emansipasi wanita lelaki dan perempuan harus sama. Hukum Islam lelaki dapat 2, perempuan dapat 1. Apa bedanya lelaki dan perempuan? Soalnya kayak Jawa Timur betul. Ini goblok Gus. Masa ada laki sama perempuan dia tidak tahu bedanya? Kalau yang gampang saja nggak tahu, apalagi yang sulit. Oh laki sama perempuan aja kalau aminnya wes. Betul. Kalau ini bedanya wes orang. Saya takut apa bedanya laki dan perempuan? Ya oknum tapi kok semua pakar. Tapi kebetulan yang diundang termasuk itu. Dokter, profesor urusan gender, jadi seneng deh urusan ngono itu seneng senang protes maksudnya. Karena kiai kotok-kotok, wah ini bodoh sekali. Malah takut apa bedanya lelaki dan terus kalau yang zaman konco kula mondok, Gus bapak kula saya jadi bodoh. Lah kenapa? Kalau dia nyokokku, wong kok ngenyek bapak. Kula kan sering duit kula telas terus nelpon bapak. Pak kirimi malih duit. Bapak kula takut. Lha cuma menjaluk duit mbok apa wae lho. Wong kok ora gunane duit ora bodoh. Kurang ajar. Coba mondok, bapak kula itu tambah bodoh. Terus anggere ngamuk iku, kok amen yo kiriman duit mbok apa wae. Lho wong kok ora gunane duit. Iku ora bodoh lho. Duit sira gunane apa? Yo akeh. Mulane kita di bapak-bapak aja geman ngomong ngono ning anak-anak. Bahaya. Iso kita darani apa? Mergo ora gunane duwe. Mestinya bahasa lho pe lali to tong wingi tak kirimi ngono. Jadi anak kita sing tersangka lho pe lali. Aja kok takok, duwe mbok apa? Wah ayo bodoh. Wong ora gunane. Kasus ngono niku. Jadi paham ya, kalau suwun gitu, pokoknya ngaji, pokoknya mulai tentang usul fikih ada kaidah gini, kalau warai usul fikih. Waqi'atu ainin itu tidak menjadi sumber hukum. Yang jadi hukum itu kias, bukan waqi'atu ainin. Kalau waqi'atu ainin ya sudah itu dianggap saja sejarah. Ya dianggap saja apa? Sejarah. Karena waqi'atu ainin memang kejadiannya seperti itu mau apa? Tapi tidak usah jadi sumber apa? Kayak nanti Nabi Muhammad faktanya nanti di rumah Abu Lahab. Musa tahu di rumah Fir'aun, Asia jadi istrinya Fir'aun. Terus bawa fikih, berarti boleh perempuan muslimah dinikahi non muslim. Mergo Asia itu muslimah, Fir'aun. Wah, tempat kafir, terima kafir aja. Terus kayak fikih. Ono mahasiswi wedok disenengi wong Kristen. Sah, buktinya Asia dirabi. Oh, neraka. Paham ya? Rawoleh tetap kabeh ulama ijma. Nak muslimah rawoleh dirabi wong kafir. Tapi nak muslim isih ana kemungkinan rabi kafir wedok kitabi. Tapi nak wong wedok muslimah ana gak ulama sing darane dirabi wong kafir iso? Enggak ada. Paham ya? Lah soal lah saiki Asia kok dirabi Fir'aun, waqi'atu ainin. Pokoke tahu ana kejadian ngene, paham? Ya? Tapi ora usah dadi sumber hukum. Paham? Paham, mesti gua awas gue. Mau kan si pantas Rafa ndek perkara anu. Sawangane khusuk ngaji terus Rafa di sini wong. Ini masalah paling sulit dalam fikih. Ada waqi'atu ainin, tapi tidak boleh jadi sumber hukum. Kayak tadi, ketika Nabi diembargo di Mina, di Aqabah Mina itu yang malam Said Abbas. Padahal zaman itu Said Abbas masih belum Islam. Tapi nggak boleh terus jadi hukum. Kalau gitu berarti wong Islam oleh jaluk tulung wong kafir. Berarti oleh pondok ngajono proposal ning politik atau parpol sing Kristen. Nyoro nak bantem hukum yo hukum, waqi'atu ainin yo ben waqi'atu. Ini penting kalau terangkan. Kalau saat ini wadah sidik-sidik muni sunnah rasul hukum. Itu butuh analisis ilmu. Jadi kitab usul fikih itu kitab yang analisis bagaimana cara istimbat, cara nopo ij. Nah, nuruti waqi'atun misalnya tentang contohnya fikih awas gimana? Salah paham rokok. Anak tiri, misalnya saya nikahi rondo sebagai anak wedok. Ya kalau misalnya nikah rondo itu Mustafa lah yang pantas nikah rondo. Mustafa nikahi rondo, Ruhin ya belum. Kan ya misalnya kita nikahi rondo. Ayo. Anak ya ayo. Misalnya rondo ini umur 17 tahun, anaknya umur 18.
Kan dicek pantas podo-podo dirapi. Kalau masalah rondo di anak ayu, ibu-ibu ayu di pengalaman kancane bapak. Koncak rapi bapak, guru agama. Sendiri aku senang ceperawan umur 20 tahun dilamar. Pas ngelamar itu dipeduk ibu ibu itu umurnya kacek sidik 32 luwih ayu. Lho pas medhuki mergawe nglamar bareng luwih ayu. Mugi kalian jenengan atau seperti. Ibu ya kok sarap ya kok gelem. Akhirnya rapi anake rapi. Ibu. Sujuk ono sarap ngoten. Sing ora aku sing sarap ya ibuke. Bareng ibuke diprotes itu Pak iku ape nglamar aku kok rapi sampean. Nduk kejek enom gampang payu. Ya penting mlaku sik. Piye foto sarap kan. Ya sampean tak bedheki. Terus rondo sing wis di anak wedok. Rukin rapi rondone ibuke. Terus wis dijima. Bahasanya harus vulgar wis dijima. Boleh gak Rukin tuh ngerapi anak tirinya? Gak boleh. Itu di Quran diceritakan gini, dan kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Waroba ibukumul lati fi hujurikum. Kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Min nisaikumul lati dakhaltum bihin, dari perempuan yaitu ibu yang sudah kamu jima. Fa illam takunu dakhaltum bihin fala junaha. Nah, tapi semua ulama ijma, anak tiri itu serumah atau tidak serumah, asal ibunya sudah didukhul, anak istri anak tirinya haram dikali. Lalu kenapa di Quran ada kata fi hujurikum, anak tiri yang serumah? Itu waqi'atu ainin. Seringnya anak tiri itu serumah, tapi itu bukan illatul hukmi, bukan pokok hukum. Paham ya? Lah anak muda jangan pokok hukum atau gimana? Anak tiri yang haram dikawin itu yang serumah. Jadi kalau anak tadi yang anaknya di Jakarta, sing ibu neng Bantul, berarti Rukin ya oleh ngerabi ibu ya oleh ngerabi anak nerokok selawase tambah keriting. Nah ini kan bayangkan ngaji istimbat itu sesulit ini karena ada aturannya di kitab usul fikih. Jadi kok usah kue malah nganggo mau terjemah dok Quran terus kue ngomong hukum malah nabrak nanti. Kene sing ngaji usul fikih kitab pirang-pirang kadang cek bingung. Ono ora tau bingung banyak roh ya tapi malah penak ora roh malah pede. Lo gila debat ngoten. Apa sih Pak? Salahnya kita ini di mana? Aku tak ngomong, aku mau debat dengan takabur. Uang itu jane Nabi mesti salah, dia salah merah roh. Wong kok bodoh nganti ngono. Liyane Nabi wong mesti salah. Lah kowe salah merah roh, malah takok apa salah saya. Berarti ke sombong wong ora roh. Salah. Saya enggak mau debat sama orang sombong. Ya sudah oke, saya salah. Ya sudah, nah salah ngaji aku lah, apa salah. Sudah sesuatu Abu Nawas sahabat itu. Abu Nawas ora iso pidato, tapi dia kon pidato. Pinter. Para hadirin ini rasa pidato. Kamu orang bodoh atau orang pinter? Jadi takut. Orang pinter ya sudah, saya tidak mau ngomong sama orang pinter. Ya sudah, Abu Nawas kita orang bodoh. Wah, gak seneng aku ngomong bodoh. Paling tak omongi berapa. Akhirnya separuh, ya sudah separuh kita bodoh, separuh kita pinter. Wah, saya bingung ngeracik konsep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi padu ini dia raiso pidato yang terkenal nama so raiso pidato. Jadi paham ya. Jadi masalah-masalah ini penting kalau aturakan. Ben kowe ojo sidik-sidik muni istidlal be Quran. Quran itu harus dianalisis dengan ilmu sejenis usul nopo fikih. Kayak tadi karena Quran kadang cerita waqi atau ainin. Umumnya anak tiri itu serumah dengan ibunya sehingga disebut waroba ibukumul lati fi hujurikum, dan anak tiri yang serumah. Padahal untuk menjadi haram asal ibunya harus dijima, anak tirinya haram cek serumah maupun tidak. Tapi Quran menyebut fi hujur. Dan itu ya biasa saja, itu kan seperti gini. Karena Mustafa itu kenal saya ketika di sini di Beduan kan ngomongin. Misalnya ngomong sama anak saya, "Jong, nak ketemu Mustafa nih Beduan titip salam." Suatu saat misalnya tak kongkon ngono ketemu Mustafa itu neng jejeran atau neng gone giwangan.
gak salam. Kan kata bapak, saya salam harus kalau ketemu di. Wah yo ngono kan yo bodoh tuh. Mestinya yo asal ketemu Mustafa, cuma normalnya seringnya ketemunya saat. Sehingga kata berduaan saya misalnya Rogen tak koi. Kayak nau titip duit gue Mustafa, engko nak ketemu pas ngaji kan. Orang itu ketemu ning warung sate, barno. Gak ketemu ning ngaji, barno ganti wulan ngarep ketemu ngaji. Boleh Gus Pak. Lah kenapa? Wis tahun pesulan wi ya ketemu ning tempat ngaji. Padahal kata beliau, nak ketemu ning ngaji. Wis perlu obatno karang. Nah itu dalam dialek normal saja. Jadi menyebut sesuatu kadang waki atau aiden atau menyebut karena umumnya seperti itu. Itu di usul fikih itu ada aturan-aturan mana kalimat yang boleh dimafhum, mana kalimat yang enggak boleh dimafhum. Ya yang tenang ngaji yang ngaji. Lain bener sampean nyewa aku sebagai menengahi karena nopo mateng. Malah sulat tapi wong alim digambar kan mulang. Nanti banget gede kangelan nyewa wong. Sesuai kok pemain bal, paham gitu, terus eling-eling ngaji gua. Cuma khusus Nabi, tak pastikan Nabi ora oleh mikir. Eling-eling kok dari Nabi ora oleh mikir. Jika perang masih ora banding lah, ya kudu maju. Lainnya termasuk khususnya Nabi ku perang meskipun yakin kalah kudu maju. Misalnya perang Badar, wong kafir 1000, wong Islam 300, gitu. 13 lah kapan. Sahabat itu dari Nabi ini nggak masuk akal kata sahabat. Kita pasti kalah karena ada banding. Dari Nabi itu lucu. Maunya Nabi itu beda. Ya sekian arah gelem perang ya aku berangkat dewi lah. Akhrujan nawal wasti. Masih dewi orang ya berangkat. Mereka Nabi rela mikir. Gak masuk akal kan dewian musuh wong 1000. Tapi dia tetap berangkat. Kayak Nabi Musa kayak Nabi Harun. Kowe kudu dakwai Firaun. Iku mau istanane yo nurun diri-diri. Pertama dia sebagai manusia takut. Lah mungkin orang nanti sebelah piye mau kandang macan. La takhofa innani ma'akuma asma'u wa ya pokoke berangkat engko kowe tak kawal aku. Cara teori fikih ra oleh. Kowe nang tempat mungkar sing kowe rawan mati, rawan kalah. Cara fikih enggak boleh karena dianggap bunuh diri. Terus semua fikih gitu, kamu enggak boleh menentang kemungkaran yang kamu hanya setornya nyawa, enggak boleh. Tapi kalau Nabi harus meskipun enggak masuk akal. Sehingga Nabi Musa dan Nabi Harun tetap berangkat meskipun secara lahir gak aman secara keamanan. Tapi Nabi itu beda dengan kita dalam hukum-hukum seperti itu beda. Nah, ini masalah-masalah yang digarap oleh ulama fikih. Jika tidak ada dalil khusus maka hukum ini menjadi masif, menjadi general, menjadi untuk semua. Tapi jika ada hukum khusus maka itu khusus para Nabi. Paham ya? Mulai Nabi itu buatan dari hijrah. Wong Islam hijrah, Nabi hijrah tetap ngenteni perintah sinten Allah. Bukan kalau terus nol. Akhirnya ketika mereka hijrah takut gak ada makanan karena mereka tidak bawa harta, gak bawa macam-macam. Ketakutan itu terus dijawab ya Allah wa ka'ayyim min dabatin la tahmilu rizqaha. Wa ka'ayyim min dabatin kam min dabatin pirang-pirang kewan sing melata. La tahmilu kang ora iso nanggung. Apa dabah rizqaha rezekine dabah. Mergo liduk fiha. Krana apa seda. Kewan yo ora iso mikir, ra di akal. Nyatane yo iso mangan. Artinya sing ra iso mikir wae yo nyatane kecukupan. Kowe sing iso mikir kok wedi ra iso mangan. Jadi pengen ana nyindir ya entek ngawe. Wong kewan ra iso mikir iso mangan kok. Yo payu rabi. Oh coba terus no. Kewan ra iso mikir bojone akeh mosok kene ora. Ya repot. Senengamu kok gawe kias to. Oh, bocah ora karu-karuan. Tenang nggak jadi kiai, nak dijak cerdas oleh kias kebablasan, dijak bodoh, wong nggak dijak. Liduk fiha atau liduk fiha sami liduk fin, mengalami kiroah kita dibaleni pingkale. Allahul ladzi khalaqakum min dhafin, summa ja'ala min ba'di dhafin quwwah. Nah sekali pindah dhafin gitu fin standar Allahul ladzi khalaqakum min dhafin. Jadi satu-satunya kiroahnya Asim riwayat Hafs yang harokat diulang 2 kali ayatnya. Kalau dokfin ya dokfin semua, kalau dokfin semua. Karena masdarnya sama-sama terkenal apa? Dokfin kalian apa? Dokfin. Lidok fiha krono lemai dabar. Banyak kewan itu sing ora iso ngrumat rezekine dhewe. Nyatane ya do duwe rezeki. Allahu ta'ala yarzuquha maringi rezeki sapa Allah taala ha ing dabah wa iyyakum lan Allah maringi rezeki ing sira kabeh ayyuhal muhajirun. Wong sing hijrah.
Wa ilam yakun senajan ta ora ana iku makum serta sira kabeh kowe sedina bekal wala nafaqatun lan ora ana apa nafaqah. Kowe kudu yakin rahmat Allah senajan ta berangkat tanpa bekal tanpa nafaqah. Bahwa te Allah iku asami iku dat sing midhanget akwali kumaring pira-pira pengucap sira kabeh. Alalimu te dat sing pirsa bidoma irikum kelawan pira-pira ati sira kabeh. Doma iri jamae domir. Wala in sa'altahu. Wala in sa'altalam nalikane takok sira. Ana nabi ini ora kena dibahas. Jadi misalnya ngeten nggih. Nyon sewu misalnya ada kelompok tertentu lunga tanpa sangu. Ya ora oleh. Mergo ora nabi. Kudu ana sangu, ben aku kudu ana sangu. Terus kayak anak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tiang Palestina, di bojo jenenge Sarah kalian situ. Hajar. Yen kan ngeten nggih, Sarah niku ayu. Ayu banget. Disenengi raja, walhasil singkat cerita terus rajane jimpe. Rajane jimpe terus ngeten kula critane lengkap. Sarah niku kan ayu banget. Mane al-ulama warasatul anbiya jare bangun jadi itu ulama warasatul anbiya kabeh nabi bojone ayu. Normale kiai ya bojone. Jadi mergo kabeh nabi ku. Tapi nak ora ya ora apa-apa ora kudu persis. Nak ora ya takdir sing pas ya nak ora ya. Tapi sakjane ya di antara ciri khas nabi ku disenengi wong ayu. Kanjeng Nabi Muhammad itu seneng Khadijah atau disenengi Khadijah? Seneng Khadijah. Nabi Yusuf disenengi sinten? Soleh. Saiki ku calon kiai do seneng ora disenengi. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi termasuk khas nabi ku disenengi. Disenengi wong ayu. Jadi sing do edan sing ayu nek ora kok nabine. Nah kowe kan gak. Lah iku rapati warasatul apa? Iya. Iku eling-eling. Saiki Zulaikha bin Yusuf sing seneng banget so. Zulaikha. Kanjeng Nabi kok Khadijah sing lamar sinten? Khadijah. Sofia ku ayu-ayune wong Yahudi. Ini melok perang bapake mergo mau kepengin roh jenenge Muhammad iku sapa wong kok iso ngrubah dunya melok karo roh Kanjeng Nabi nggo wandeng rewesi kepengin kalah mergo nak kalah dadi amat kok ben ketemu Kanjeng Nabi gitu. Saiki lah anak kowe arah satu anbiya ya nasib pemono wis hasil Sarah niku ana raja sing maniak perempuan sampai kirim jasus mata-mata ana wong ayu kandhano aku. Hasil terus cerita nang peratasan ana wong ayu sing lam yujat misluha. Ditangkep. Ditangkep. Sarah wae ana Nabi Ibrahim. Bojone atene Sarah. Ditakoki saiki wong lanang takoki idene sapa? Nabi Ibrahim jawab, "Iya ukhti, dene ku dulurku wedok." Nabi Ibrahim wis ndake pikirane. Engko nak muni bojone dipateni mergo bojo iku problem. Bojo iku tapi nak muni dulur kan di rumah, mereka wong nak di dulur ayu kan ipene. Nabi Ibrahim dihormati, wong kok di dulur ayu kan melok katut dihormati. Nah Sarah protes, Nabi kok bodoh. Sarah wis ngerti nek sing lanang iku Nabi. Aku takok kowe ketika ning kamar, cara kene kamar. Kowe iso bodoni bareng Nabi kok. Bodoni. Nabi Ibrahim masih fa wa ma ala wajil ardi napa mukminatun illa nafsi wa sing Islam ning dunya mau aku kowe. Fa anti ukhti fil Islam. Kowe iku dulurku ing dalem napa? Islam. Kau nak muni aku bojomu dipateni. Bareng wayahe Sarah pe dirasakno raja, tiap mau menyentuh. Sarah ndongane ngeten, ya Allah, saya ini istri Nabi Anda. Nek Nabi ini jenengan, Nabi engkau. Bojone Nabi ora oleh kesentuh wong lanang dolim. Akhirnya tiap penyentuh nu tangane iku jimpe asal, cara mriki napa jimpe no. Asal bahasa Arab napa? Asal atau salah. Sampai beberapa kali. Lah cara riyen nang ana kejadian ngono. Wah, sing mbok kirimno aku iku setan, nyatane tak kumpuli ra kena. Walhasil terus diculno. Dicolno dikei Hajar. Jadi wong dhisik ku nak bentuk penghormatan iku dikei wong wedok. Jadi Hajar itu pembantune raja terus dadi anak Sarah. Dia anak Sarah terus sebab piye ceritane Hajar ya walhasil balik malih teng Palestina. Hajar digaro Nabi Ibrahim. Sekarang usah takok. Kok ngono ya ora usah takok. Digaro Nabi Ibrahim delalah mbek Hajar kan Nabi Ibrahim dia anak. Jenenge Ismail. Sarah ngamuk perkarane aku iku. Berusaha dia anak orang kasil kok malah bojo anyar. Dia anak. Jadi Nabi itu ya ono daki, tapi daki Nabi tetap pakai.
Akhirnya Sarah sumpah, aku gelem nampa Sarah, nampa Hajar. Syaratnya kudu mbok sakiti awake. Pokoknya nodai, pokoknya apa wae, penting mbok lukai. Iki jare ceritane kitab Sarah Ihya. Ibrahim pinter, dilukai ku kupinge, malah dadi ayu deh. Mulane pertama gawe anting itu Nabi Ibrahim ini butuh itu dilukai. Akhirnya dimana dia nganangin apa sing rati akibat. Nak ngelukai pipi kan eman, irong eman. Sepo kena akhirnya. Tapi ya Sarah tetap ngamuk terus akhirnya wow terus. Sarah Abu Hajar Ismail kecil diijak kemudian Mekah. Jadi kira iso misalnya keluyar-keluyar alasan niru Nabi Ibrahim diurusi pangeran. Lah kowe sing ngurusi sapa? Tetep beda Nabi ku beda. Nabi Ibrahim enak wae. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Rabbana wis tenang ae Nabi Ibrahim bareng Nabi Saleh singkat cerita sinten Hajar sampai Ibrahim dugi Mekah. Mekah tandus. Mulai Nabi Ibrahim bayinya ditinggal sampai anaknya ditinggal. Kan ada saat ini kelompok sini ninggal anak bayi dari anak Nabi Ibrahim. Ya tenang aja. Tapi dia ini Nabi sinten. Nabi Ibrahim aslinya yang menuso bareng sampai ninggal itu gak mentol sampai rawani melengak. Ila man tad'uni sampai 3 kali. Maksudnya jenengan nitipno kula sapa? Jare sinten Hajar. Hajar ya sing teng Mekah kan Hajar. Sampai 3 kali. Sesuai Hajar ngerti nak bojone ora wong biasa, bojone ku nabi. Terus neng pangeran tahu buat titipno, Nabi Ibrahim mandek tok. Tapi gak wani napa? Noleh. Ya terus idzan la yudayiuni. Nah neng pangeran yo oke wis tak tompo lah. Pangeran ora bakal nyiyo-nyiyo. Bareng Nabi Ibrahim wis wadoh. Terus donga. Saya itu insya Allah nanti pernah di tempat yang dipakai doa Nabi Ibrahim ketika jauh dari Ka'bah. Terus ndonga, masyhur terus ndonga inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Barang ndonga iku terus pulang. Tapi itu tadi Ismail itu anaknya Nabi, sing ngurusi gak tanggung-tanggung malaikat Jibril. Sono Zam-Zam macam-macam. Lah kowe sing ngurusi sapa? Oh, no Nabi panitiane malaikat Jibril gak tanggung. Ini masalah-masalah sing cara kula nggih waqi'atu ini dia sudah pokoknya ada sejarah seperti itu. Ora usah dadi hukum fikih. Boleh meninggalkan anak dan istri di tempat yang gersang sebagaimana yang dilakukan Nabi Ibrahim. Oh tak penjara. Tetap cara fikih nyanyi anak putu itu haram. Paham? Soal Nabi Ibrahim waqi'atu ini macam Nabi Ibrahim tahu ngono. Ya wis mandek. Ora usah kedalil ani tapi milate Ibrahim. Nah anut ya aja ninggalno tok sak keramate. Dilalah kerumat. Itu masalah-masalah yang didiskusikan panjang lebar oleh ulama-ulama usul. Karena ada hukum, ada waqi'atu ini, soalnya ada waqi'atu ini pokoknya pernah terjadi seperti itu. Allah kepengen nunjukno ayat-ayat itu. Jadi aja geman muni Nabi Nuh bojone kafirah. Berarti oleh wong soleh rabi wong kacau. Pokoknya tahu kejadian dorobawu masalah di ladina kafarum ro'atanuhi wong ro'atan apa lut kanata tahta abdaini ina ibadina solihaini fakhonata huma falam yufniya an huma minawa inawa syai'awwa ilat fulan naro ma'at dakhil. Ya sudah pokoknya pernah cerita wong soleh dibujuk orang soleh. Tapi rasa jadi hukum nak ngono oleh wong soleh. Nabi orang suka sekolah gue kiai boleh wong dalan-dalan rapi. Wah, ya takut kalau wong minami gue takut ya. Terus gue pepero tapi Ibrahim ngono boleh meninggalkan anak dan istri, anak masih kecil di gurun Sahara tanpa ditinggali bekas. Sebagaimana yang dilakukan Ibrahim alaihis. Oh, tak lawan nanti rasamu. Paham ya? Yes, biasa wae lah. Misalnya peninggal anak tinggal di ATM tak duit biasa. Ilmu yang bawa duit tak bawa SMS banking jadi gaul. Tak kok gak bawa bekal kata siapa? Ini saya bawa ATM. Ini 100 juta. Kan keren loh. Sembuh nggoni ya seneng kerumat. Ya, tapi nak ono sing ngono kowe ora usah gede. Mau piye-piye wong apik. Di bang kowe ora jelas aku. Nah dijak suudon kok semangat. Gak oleh suudon.
Tapi nak cara hukum ngoten enggak boleh mengikuti para nabi dalam hal-hal yang kelihatan khususnya. Salah lagi dalam hal-hal yang kelihatan apa? Khususnya. Kayak nabi tadi puasa wisol pagi sampai pagi. Nabi jawab apa? Lastu kahe atikum bitu yutimuni robbi wa yaskini. Aku ora kaya kowe. Aku esuk sore dikeimangan pengen. Sehingga nabi boleh wisol, tapi kita selamanya enggak boleh wisol. Wa huwa asami wala in sa'al tahulan alikane takok sira kabeh lamu kosam ten lamu kosam sa'al takok sira hum ing kufar tegese wong kafir. Wong kafir misale mbok takoki sing jare pangerane berhala waktu mbok takoki ngene misale mante sapa iku kholaqo gawe sapa man as-samawati ing boro-boro langit wal ardo lan bumi wa sakhara lan ngatur sapa man asam-sa ing srengenge wal qamar lan rembulan. Lucune wong kafir layak kulo nek tene padha ngucap sapa kufar Allah. Wes wong kafir jare pangerane telu cek berhala apa takoki Tuhan paling sakti dhewe ya tetep Tuhan Allah. Dulu mana Tuhan anak dan ibu ya mesti Tuhan Allah. Ya pangeran wis ngiso ngira-ngira wong kafir mbok takoki sing langit bumi sapa tetep jawabane sinten? Allah. Apa jawab yang lain. Lah ya kok aneh jare Allah fa'an la yufakun. Mongko khali kaya apa yufakuna den inggono sapa kufar. Ayo srofuna tegese den belokno sapa kufar antauhidi sange fitnah Allah. Bada ikrarihim sause ngakune wong kafir bidzalika kelan mengkon-mengkono annal khaliq wa Allah. Padahal mereka ngakoni sing langit bumi. Kan mereka meskipun menuhankan Yesus misalnya kan tidak akan mengatakan pencipta langit bumi itu Yesus, tetap sinten Allah. Kok aneh. Mesti nek sedarane Allah ya harusnya Tuhan hanya Allah. Maksudnya fa anna yufakun yusrafuna an tauhidi. Bada ikrarihim sause ikrare wong kafir bidzalika bi annal khaliq Allah. Sause ikrar bi annal khaliqas samawati wal ardi Allah. Allahu ta'ala yabsutu jembarno sapa Allah arizqa ing rezeki wasyuhu tekse jembarno sapa wa taala ing rezeki. Ukurane ya 5 yasa. Dadi rasa hitung-hitungan iki tak jembar rezekine ben ngene-ngene ya ora pokoke 5. Ya sang pangeran kok warai. Liman kedhe wong ya sau kang kersane sapa wae man ibadi sing pira-pira kawalane Allah. Allah gawe jembar ya mau imtihanan krana nguji. Jadi mau diuji, tambah waras atau tambah gak karu-karuan jog sugih. Wa yaqdiru lan gawe rupek sapa Allah, maknane yudo iku tegese gawe rupek sapa Allah taala. Lagu maring sebagiane wong. Ya mayasa badal pasti misalnya sause kadang sause sugih wong saiki ra duwe 5 yasa engko ibtilaan krana nguji. Kadang wong tau sugih digawe melarat, kadang tau melarat dikon sugih. Biasane nek sing tau melarat sugih betah, tau sugih melarat karepe ra betah tapi balekna kadang ya angel. Mergo ukurane 5 biasa, ya wis ben rasakno wis biasa wae. Inna wa satuna wa fi kulli shay'in lan saben-saben perkara wa alimun dan sing pirsa. Wa min hulan setengah sanging sek mahalul pasti uta inti sing pantes nggon napa dijembarno wa tadi iki lan kon sing dirupekno. Wala ini saal tahulan alekane takok sira lamu kosamen takok ing kafir man te sapa najala kang iso nurono sapa man minas sama isange langit mak ning bari. Fa ahya mongko iso muripno sapa man bilan ma'al ardo ing bumi mimba di mau diasangi sause matine arep. Sapa sing ngedono banyu saka langit layak uluna. Yektine padha ngucap sapa kufar ya Allah sing iso ngedono banyu iku namung Allah. Tapi pertanyaane fa kaifa mongko khaliqa apa yusyriku na musyrikno. Nglakoni syirik sapa kufar piye apa wis ngerti nek Allah kok ijek nyembah liyane. Kul ngucap sira Muhammad maring kufar alhamdulillah. Wis kabehane puji lillahi kabehane Allah. Jadi maksudnya ternyata kita dengan mereka itu sama-sama meyakini aktor terutama adalah Allah. Cuma wong kafir, wong aneh. Tak kok ilangnya bumi sih guys, sapa Allah. Sing nuruna udan sapa Allah. Tapi ora gelem tauhid. Kita alhamdulillah ora dadi wong aneh. Yo ngakoni sing langit bumi Allah, kita sujude namung ning Allah jenenge alhamdulillah. Mane kul alhamdulillah. Jadi maknane kebenaran kita adalah kebenaran yang teruji yang ngakoni sing pangeran Allah sing kita sembah Allah. Coba wong kafir takok sing langit bumi Allah tapi kok pangerane telu kadang nyembah watu nyembah berhala kok aneh sing jare pangeran Allah tapi sing disembah banyak di luar Allah. Nah kita enggak sing pangeran ya Allah sing kita sembah ya Allah jenenge qulil hamdulillah. Kul ngucap sira lagu maring kufar alhamdulillah. Utai sekalian puji kulilai kagungan Allah ala subutil hujjati ing atase tetepe hujjah tetepe argumentasi ilmiah alaikum ngalahno ning sira kabeh. Alhamdulillah kowe kok sadar sing gawe langit bumi jarimu Allah sing nurono udan ya Allah.
Wes biasa iki ketok salah. Wong kowe ngakoni Allah ternyata ke menuhankan juga selain Allah. Nah kita alhamdulillah tidak seperti itu. Bal aksaru balik utai ake wong kafir gulai akiluna ora iso angen-angen sapa wong kafir, ora iso angen-angen takna kudhum ing paradok pikirane kufar. Tanaku tuh pikiran sing paradok, sing saling berlawanan. Wong darani sing gawe langit bumi Allah, kok nuhano Yesus barang ka aneh. Nah sing gawe Allah ya wis pangerane Allah tok. Kaya wong kafir Mekah, wong dari pangerane Allah, sing langit bumi Allah kok nyembah Lata Uzza barang kan aneh. Disebut mereka ndak tahu tanah kudhum ing napa? Terus sakniki paradoks ini napa? Paradok napa? Berlawanan ndak cara Jawane. Pertentangane iki. Tanah kudhum ing pertentangane pikirane kufar. Maksudnya antara keyakinan mbek pikiran mbek cara beribadah saling berlawanan. Fidzalika ing dalam ikrar